Ngecek blonjo lur. Njajal apa wae sing dituku iki. Ale iya. Ale. Ale. Iki rego piro sakmene iki? 2000 lur jarine, masalah. Iki aku ora supar lho, ora ikut campur lho ya. Kok jare wong lanang kok diitung ngono ora tau hitung-hitungan bos aku. Nek urusan panganane. Iki apa iki? Golang galeng. Golang galeng mbek tahu. Rp5.000. Nah iki kok mbak hitung. Nah tak go konten ora tak hitung. Nah, ngecek masak apa ngono lho. Apa jenenge iki tewel? Tewel apa piro? Tewel. Patang lining, patang irisan jero lupat. Niki rego? Kak ono 2000 nanti piro? Niki pe bodoni nek muni mbah iki. Ora ana tenan aku nek. Ngene iki tuku lho, padahal iki tunggale tewel neh. 1000 aku ora ngandel. Iki mesti ono 10.000. Terus iki apa iki pengen apa kowe? Tak ganyang. Masalah pentol lur. Pentol. Iso iki kalan, sakmene iki murah berarti. Ya laran wis tengah. Nah iki ombo ono patang driji gawe murah wae kowe ora macaki kok. Ora macaki, ora ngotot kok. Iki 1000. godhong brambang iki enggak masak godhonge. Napa nek ra godhonge? Masalah icil dhewe timbang ngono. Nah ra icilno. Ini bro? 1000. Murah berarti sakmene mbane 1000 kok. Tak bongkok. Nah sing iki apa iki? Jamur enoki. Nggo. Nyeblak iki pe nyeblak iki ketok jamur enoki lur. Kanggo persiapan engko. Nah sing iki iki kan buntelan sijine. Iki buntelan sijine iki. Iki ora perkara lanang ngrentil lho ya. Maksudnya iki konten ora di omongno meneng wae ngene iki lho opo kok ya. Ngono lho. Kerupuk, nggo lalap biasane ngene iki kerupuk. Iki nek njaluk mboke iki. Masyaallah. Bumbu nang jalukan lur. Ngene ora cepet-cepet sugih lho nggo mono. Ya Allah. Terusan iki sawi. Sak piro sawi sakmene iki? Guys. 1000, guys. 1000. Tenan to ora? Dari 1000 kok. Engko sak bongkok tenan lho. 1000 guys iki. Berarti apa guys blak tenan ketok iki. Tarikane. Iki bumbu mangan, mbok desu. Terus iki apa iki? Nah iki sing istimewa. Iki requestku iki wis ana sak wulan lagi kuwi lho. Lagi dituruti iki. Iki requestku sak wulan lagi dituruti. Jaket sapi atau lulang sapi. Lho, klambi. Iki lagi dituruti. Mbah. Dadi niki temok piro Bu kabeh? Ya standar lah sak mono ki. Akeh lur berapa iki? 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 10 item. Sing kanggo masak ambekan lain-lain esuk iki engko awan ngono lho ceritane. Saiki penting icipi. Iya, enak biasane iki. Ini berapa pentol? 5.000. 5.000. 6.000. Iki murah neh 6.000 niki. Mari ora leren ublek-ublek. Perlu sangkem terusan.
Wes guys, ngono wae. Review kok. Sekali lagi ke konten ya. Ora hitung-hitungan gak